bareng kayane ya. Baik, badhe derek Oke. Monggo yang mau request tembang campur sari. Masih bersama aku di rezeki. Yang ada berdiri di sini pun Ibu Titik Telatah saking Telatah Kalideres Jakarta Barat. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golereng ning ngejagak kebak tulisan warna abang tondo siapa nduk Kasih sayang. rahasia monggo para pandemen-pandemen campur sari kembali derek kono santun gubuk kae nyimpen wati wiwit tembiyen ora bakal lali gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti gagap rino hae hae Duk, sedih aku kok orang ono sing njaluk lagu ya, Nduk ya. Lah iya toh. Ini alumni kok alumni karyawan-karyawan Yunde mana nih, Nduk? Mas Agung, mana karyawan Yunde yang sudah ikut hadir untuk memberikan doa restu Mas Agung dan adik Santia? Wow, karyawan Yunde dari Purwakarta sudah hadir. Wah, luar biasa. Yo, diteruskan, Nduk. Marga lereng Moga Agung Bapak Haji Tukimin Yai ayo Yai ayo Yen liwat aku kelingan kelingan gubuk kae kelingan tenan goleki yai ayo ning ngejagak ana tulisan Tulisannya apa? warna abang tondo ijek perawan kawet mau kok perawan ya Mas Bagus ora setia setia iku ra Eva Ayo ngaku. gubuk kae nyimpen pati
luar biasa ini garapane nguti rezeki ya. Pak gue muter-muter. Ini Mas mau meh kecemplung got. Dikerjani Mas Hengki karyaan Mas Ari. Tapi ora toh. Gak aman nih ya. Ini masih wong jujur wong lempeng lurus. Emangnya Eva. Monggo. Dibantu piyambun para tamu sedaya. Taksih wonten nuansa-nuansa campur sari monggo niki sampun tungkap magrib. Mangke satu buah lagu lagi kadosnya cekap. Nuansa campur sari monggo napa? Kangen semu, wawon Bapak Mudutan. Aku dina iki galak lho nduk. Niki dereng Bu. Alhamdulillah. Ayo Kak. Niki mangke sak bibaripun lali jajine bablaske lagu napa melih. Kelinci ucul siap. Jan-jane kowe penghormatan kepada keluarga besar Jati Sampurna. Tonggo ini jenengan ya Mas Bagus ya. Oke Mas Tris. Oke paringi sehat-sehat selalu berkah nggih Pak nggih. Kali ini Bu.
nyang Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta. Ibu monggo ikutan joget Bu. Ibu. Ayo. Ayo Bu. Lajepurane rusak rusuk kaburu nafsu wakasane montang manting ragate akeh aku dhewe kan kebakti. Matur sembah nuwun. Monggo aturan Tuhan. Alhamdulillah. Nggih, siap. Berkah barokah Matur sembah lancar terus nuwun. rezekine nggih Bapak. Hah. Dongane penyanyi ki mandi kok ya. Dalem? Oh nggih siap. Sambel bawang. Oh nggih siap. Sebelah kasih to, Mbak. Sebelahnya situ no, Barasarno. Mas Resa.
Mbak Titi. Ini penggemar Pepi ini banyak yang live. Monggo Bapak Haji Slamet, Bapak Sri, Bapak Haji Ngat, Bapak pilih badhe ngersaken lagon campursari dangdut utawi yang lainnya kami persilakan untuk request. Juga keluarga besar Bapak Haji Tukimin, Ibu Sugeng Rahyuni Gusi. Monggo putra putri ini. Lebok nondok pet. Kumpul kaya wingi uni jarangan jarane ditumpaki jarangan jarane spesial untuk sederek-sederek live streaming. Apa iya? Ojo lali lawelingku. Apa Mas? Kemono nimbas janji-janjimu. Aku kang setya satu. Ini tenan dondok Pep, spesialnya untuk sederek-sederek paguyuban Sido Rukun, Guyub Rukun ya, yang dipun pimpin pun Bapak Suyarno Aris. Juga spesialnya untuk Mas Basuki ya dok ya, pelangganane karo Mbak Pepi. Karo aku dok Pep, aja khawatir, tetap setia kok. Suwun rintelan wengi, muga-muga Gusti ngijabahi sok pananggonmu bali. Dondok Pep, orang ngapusi. Paling wis golek liyane. Aku wis ijen karo ibu. Ibu matur sembah nuwun nggih. Aku disawer jus. Dhuwur tenan ya, Dek.
setya satu tak enteni nganti saelengmu sedo yo diaturi Bapak Haji. Nanti kayak kita joget lagi sama se. Alon-alon waton kelakon iki Kak. Iya. Monggo Bapak. Bareng sampun bebagian nyatane jar kula atine nganti waktu perpisahan nyatane
Mas Bagus. Iya Mas Riz. Tengok kiri. Yang ada di prasmanan wabil khusus kepada Bapak yang berbaju panjang, lengan panjang, mangke ngersakaken lelagon baju putih, Pupusing Trisno. Pupusing nelongso. Oh, Pupusing nelongso, nggih. Nggih, mangke diaturi niku Mas Bagus Bapak sinten niku monggo. Yang pakai aku diservis soalnya engko Mas Maghrib nanti saya diservis sama. Oh, nggih, siap. Nggih, monggo. Oke. Bareng sampun papan dia. Mangga. Baksa Pak Jaya. Oh iya. Jaluk mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng asik. Lagi kami ucapkan selamat datang untuk segenap para tamu dengan bapak-bapak ibu-ibu semua yang sudah ikut memberikan doa restu kepada keluarga besar keluarga agung Ibu Sugeng Rahayu Ningsih. Masih bersama Pak Yoyo. Esok awan ning omah wis ora krasa
mangga